ning kutha Solo tuwa lan muda ning taman jeruk ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi awan lan bengi ada suka-suka nanging aja ngiket janji cahayaning bulan ngajak pucu ing cemara angin kang teka sasat komo gending tresno banyu pengawan sinara cahayaning bulan lir sewu dian kalirap gugah kenangan ngersaki nopo mas mong sarwo ono di taman juruk ing pinggir Bengawan Solo muda lan mudi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali ning kutha Solo tuwa lan muda ning taman juruk taman indah kutha Solo muda lan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji cahayaning bulan ngrajang pucu ing cemara angin kang teka sasat gomo gending tresno banyu pengawan sinara cahayaning bulan lir sewu dian kalirap gugah kenangan ngersaki nopo mas mong sarwo ono ning taman juruk taman indah kutha Solo muda lan mudi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali look la la oh ho ya ya oh ya oh ya oh ho ya ning kutha Solo tuwa lan muda ning taman juruk taman indah kutha Solo muda lan mudi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali
tipong suling sigra kendangane suling suling gampang gampang suling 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 gampang oh oi oh ya aha oh oi Kambang suling kumandang suarane tulat tulit kepena unine uninimu renyong akibat lelah gendroga tipong suling sigra kendangane oi oi ae
Mak salu. Agong sing anteng. Woi. Oh, woi. Lo, ho, ya. Ya. Woi. Sekar mawar, sekar mawar, sekar melati. Sekar mawar, sekar mawar, sekar melati. Surya kembar bulan dadari. Saya suwi, saya ngatani. Saya suwi, saya ngatani. Ante nono ling sireng wangi. Oi, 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 ae, ya. Wirat Maya putra nira Rangga lawe adipati Tuban Srining putrane ati wangsa pati nalika ing lati kabubuhe madya loka perang tanding lawan Minakingga
dino langus ngalamuning negara. Apa sayang? Au eta? Sli, siram baju karo wong tuwa budak-budakno. Woi. Ya. Oh, woi. Bu. Bu, ya. Lo, ya. Woi. Wirawasesa sak jose mas. Ya. Arabia. Reformasi yo. Niatkan suci kabeh rakyate bisa madangi. Reformasi penuh tragedi. Takkan ganti kudu eling lan waspada takut mring Gusti. Woi.
Gentosan nggih, Mbah. Woi, ae, ae, ae. Olah getak sli. Oh, lo ngerti. Ya sak kletak-kletake to ya. Woi. Lo. Ho. Sli, takoni kae lek bali pola. Wedi po sila? Wedi. Olah nyokot. Lolo, metu apa nih? Metu etiye. Ditotok. Salu. Aku emoh yen kowe ngono longo anggapmu kaya wong bodoh dituduh nganggapi paledeng isi kapok mas jenenge glendang tiwas medok sikile kemeng tereng medok sepule malah menteleng eman di eman wong dolanan malah dadi tenanan eman di eman sepule ora ketuman pilih tapi apa pilih kabeh padha mas
piye saiki katone piye yen ramadho mumpung padha butuhi iman iman di iman iman di iman iman malah jadi tenanan iman iman di iman iman di iman iman sebule ora keduman pilih kedua apa pilih tapi padha-padha mas saka telane biyen piye saiki katone piye yen ramadho mumpung padha gelemi ajeng kele tangi maneh iki gendeng apa ya mas manuke apa manuk-manuk bodang menclokan ning wit gedang aja menclok ning wit gedang menclok nanggone sing bujang samuk kayak sing bujang pirang-pirang kayak oh ngerti bae kabeh kayak bujang mele sing ganteng lulu dewek nah wis ajeng kele tangi maneh iki gendeng apa ya mas manuke apa manuk sriti menclokan ning dhuwur pari aja menclok ning dhuwur pari menclok ning gone penari samuk sesak nganu penari yo penari kabeh sing ndi ya eleh nah imbah hebot ye olah uat wis simbah wis tuwa ai sing ujang ai wah lah mele manuk apa ngono kuwi tukang cone tuwa tukang con we seneni ajeng kele tangi maneh iki gendeng apa ya mas manuke apa mandok manyar menclokan ning wit gedang aja menclok ning wit manyar menclok nanggone sing jembar nanggone sing jembar Seli ana tengune nang kono Seli minggir
Aduk-aduket miringi wa miring nangen karo dukit-dukit mengkurep karo jentis iki manuk apa nek ngono kuwi ya no manuk emprit ajeng gelek tangi maneh iki gendeng apa ya mas manuke apa manuk-manuk puter menclokan ning ngisor pagar aja menclok ning wetek pager menclok karo miber-miber asli kaya kitilan asli kaya kitilan mabuk omet mampir Sri jangono aja ngono dilap ya Allah manja banget sih ijo aja diadui wong sing akeh sepira-pira duwe bojo aja dirusui wong sing lakukan ra kurang ireng-ireng anake luntung buka peti ana mlijoni kadung seneng ora itang itu durung mesti dadi jodone ayo men kawus ditotok banggo martel mbak